Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya kok wonten sing ngamuk-ngamuk. Pun jelas napa dereng sotone, Bu? Mula ngamuk-ngamuk. Boten sing kesel napa mboten? Alhamdulillah. Sing dereng telas nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhoillah wa liridhoi rasul wa lihubbillah wa lihubbir rasul wa lihya'i dinillah imanan billah wa batibu al-mardutihi wa irtija'a li rahmatihi wa taqarruba li dhatihi wa anna allaha yutilu a'marana fi ta'atillah amin wa yasfi mardona Amin. wa mardul muslimin Amin. wa anna allaha yujanibuna fitan Amin. wal mihan ma zuhara minha wa ma batan wa anna allaha yarzuquna sihah wal afiyah wal mu'afah warzuquna arzaqan wasi'ah wa dzurriyyatan thayyibah warzuquna istiqomah fil ibadah warzuquna husnal khatimah wassalamah wassa'adah fid dunya wal akhirah wa ala kulli natin shalihah bil ijabah bi barakati sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin amin. Alhamdulillah. Kok lilah dong. Bu, jenengan teng pasar tumbas lele kowe entuk bunjute tok purun. Lha nek maca apa yo komplit mulai alhamdulillah ngoten nggih. Nggih. Terus bidamali alhamdulillah rabbil alamin atas kanugrahan nikmat rahmat hidayah taufikipun Allah dalu mika kula sami tasih dikersakake saged pinanggih kempal kanthi kawontenan sehat jasmani sehat rohani. Mugi-mugi kempal menika kempal ingkang beto manfaat maslahah barokah Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillah. Wonten pangapunten para alim, para kiai, para ustaz, para guru ngaji, para ustazah ingkang tuhu kula sami dereki menapa ingkang dados dawuh sabda pamanggihanipun ugi kula sami ajeng-ajeng berkah ilmu manfaatipun nilai dunia ngantos akhirat. Allahumma amin. Tujuane tiang ngaji patus ridane Gusti Allah, patus pengapurane Gusti Allah, patus kaulasane Gusti Allah, patus pitulungane Gusti Allah. Tujuan utama tujuan selajengipun tiang ngaji supados pikantuk berkah ilmu manfaat kiai. Allahumma amin. Allahumma amin. Mergi sinten ingkang saged angsal berkah ilmu manfaat kiai bakal selamat agamane, selamat dunyane, selamat akhirate. Allahumma amin. Pengen apa mboten? Pengen apa mboten? Pengen apa? Pengen selamat. Pengen selamat agamane? Pengen selamat dunyane? Pengen selamat akhirate? Syaratnya kudu oleh berkah ilmu manfaat kiai. Lah bisa nih oleh berkah ilmu manfaat kiai syaratnya kudu gelem ngaji. Ngaos kok ngaji. Turun ngaji. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mergo kanjeng Nabi ngendika man ahabbal ilma wal ulama lam tuktab khoti'atuhu muddata hayatihi. Sopo-sopo sing bener-bener seneng ngaji, bener-bener seneng karo kiai, ora bakal ditulis keluputan-keluputane selama uripe. Allahumma Amin. Allahumma Amin. iki istimewane wong ngaji. Mangkat saka omah malaikat mayungi jangkah sikil tengen luhur derajat, jangkah sikil kiwa lebur keluputan. Allahumma Amin. niku. Lajeng enggalipun wonten bangsalipun Ibu Kepala Kelurahan sak prangkatipun saking warga masyarakat Bonoto meriputi Pak RT, Pak RW sak prangkatipun ingkang kula sami estoaken napa dados aturan-peraturanipun. Allahumma Amin. ya rabbal Alamin. para pengurus utawi para asatid wal asatidah madrasah maupun al-hidayah Nggih. al-hidayah Nggih. al-hidayah Kebonoto ingkang sampun jerih payah kepasrahan putra putri waipun masyarakat Kebonoto kapure didik kapure mulang ngaji ngoten nggih. Nggih. Niki dalu dipun slameti dipun syukuri muga-muga para santri-santri murid-murid anggenipun pados ilmu dipun mulang Pak Guru Bu Guru saged pikantuk ilmu sing manfaat. Allahumma dados putra putri saleh salehah. Allahumma Amin. syukur pertama kula panjenengan sami diparingi nikmat sing ora karu-karuan gedene ning menungso ora rumangsa ora krasa ora ngalebo kados dawuh Allah Allahu latifum bi'ibadi yarzuqu man yasha. Allahu utawi Gusti Allah iku latifun zat kang lembut ulas asih, iku latifun zat kang lembut kasih sayangi. Nek menungso kasih sayangi ketok Pak. Kapan wong lanang kasih sayang karo wedok nyata kei rezeki gitu apa mboten? Ketok napa mboten? Wong wedok ulas asih karo lanang Pak tak gak wedang ketok napa mboten? Tapi welas asih Gusti Allah kasih sayangnya Allah menungso ngaturak krasa. Bukti ini apa? Tiang semeden kadai tasih sakit nafas napa mboten? Tasih sakit ambekan napa mboten? Ambekane menungso sedina sewengi kula jenengan sedaya niku ping 4.320 ambekan. Krasa napa mboten? Krasa napa mboten? Krasa ambekane tapi ora diitung. Sedina sewengi ping 4.320. Sing diserot arane nitrogen. Menungso nyerot udara ambekan sedina sewengi 11.376 liter. Pinten Pak? Kathah. Pinten Pak? Lho kok ya abang wong delok ketok ke wedang kok sakjane. Majalah dadake kiai deh. Nggih ngoten. Bu. Ah. Mireng napa mboten? Ireng. Mireng pripun? Nggih ngoten niku wau. Ya ngerti akeh kok. Menungso nyerot ambekan sedina sewengi 11.376 liter. Kathah napa gedhe? Krasa napa mboten? Mboten. Udara sing diserot sing dilebokke lho Pak 11.376 liter. Krasa napa mboten? Mboten. Kula nitakon teng rumah sakit Serli nitrogen sak litere 10.000.
10.000 ping 11.370 nengger 113 juta 700.000 niku sing diserot. Sing ditoki arane oksigen, sing diserot 11.300, sing ditoki 2.880 liter. Rasa napa mboten? Ora rasa. Oksigene sak litere 20.000 ping 2.880 liter 72 juta ditambah 113 juta, nek di total 185 juta. Seumpami nafas kula jenengan iki kon bayar bapak-bapak ibu-ibu sedina sewengi kudu bayar nafas tok 185 juta. Sekedhik napa kathah? Kathah. Sekedhik napa kathah? Murah napa larang? Larang. Rasa napa mboten? Upama nafas niku bayar bapak-bapak ibu-ibu, kula jenengan sami sedina sewengi kudu bayar 185 juta. Hurung bojone, durung anake pira, hurung putune. Wis ora karuan. Nek nganti gendep sesasi bayar nafas kok sesasi 5.500.700.000. Larang apa murah? Larang apa murah? Larang. Kaya ngono Gusti Allah paring nikmat marang kawulane saking lembute nganti kawulane ora krasa, ora rumangsa, ora nggale. Ora nggale. Yang sementing katae tasih saged nafas sedaya. Tasih abad sedaya. Kapan wong kuwi iso nafas nek ndake tasih urip. Kapan tiane urip berarti gadah utang. Kok utang? Umur utang. Tapi wong kuwi kapan nafas iso abaan adake urip. Kapan urip berarti gadah utang. Umur. Mergo umure kedawan-dawan ana sing 50 ana sing 60, wong dawa umure pancen umur do duwe utang. Ning senajan diutang tapi iso utang. Udut. Lho nikmat iku Allah, wong diutang ora susah, ora sedih mlacak ngesan karo udut. Ki lho mboten? Bangga. Nikmati Gusti Allah, alhamdulillah. Kula pandami jasi padi nikmat panjang dikersake menangi tahun 2006. Muga-muga dadi wong kok sugih syukur. Ngarepe orang ngene sugih. Muga-muga dadi wong sing kapan syukur uripe mak. Selamat nang jero bejo nang yamin mahsur. Salah terus. Ayo disyukuri nggih. Panjang umur alhamdulillah. Sing alhamdulillah seru muga panjang umur temenan. Sing lirih muga ora menangi subuh. Amin. Amin. Pengen panjang umur napa mboten? Sing seru nggih. Karek tok soto kok. Lirih persuman mekae soto. Pun tak memberian bismillah. Alhamdulillah. Oh dari panjang umur alhamdulillah. Kalau rebanane toto tabung ketemu sedulur alhamdulillah. Jadi wong syukur alhamdulillah. Uripe makmur alhamdulillah.
solawatan kira-kira dengan sakit melu muni Pak malah domblong Saking nikmate ya. Bu Kanjeng Nabi sampun janji man utawi sapa wonge iku asura kangelan ali ngatasi man apa sing duwi sapa duwe kangelan mbuh kangelan rezekine mbuh kangelan ekonomine mbuh kangelan usahane mbuh kangelan rumah tanggane kangelan apa mawon man asura liseon fal yuksir mongko ngekeh-ngekehno sapa wong as-sholatain maca sholawat alayat ing atase sapa-sapa sing duwe kangelan akeh-akeh maca sholawat mergo apa fa innaha krana sak temne maca sholawat iku tahulu bisa mudhari apa maca sholawat al uqoda ing pira barang sing angel barang sing sulit pira bendulan pira kesulitan wa taksifulan bisa ngilangake apa maca sholawat al kuroba ing pira-pira kesusahan nek jenengan gadah kesulitan kesusahan supaya kesulitan endal ilang kesusahan endang ilang wacana sholat mulu kapan maca sholawat jenengan melu nek muni ana suara nek ora ana suarane batin niki sholawatan dibarengi rebana saya napa mboten penak napa mboten nek penak pripun nanggap nek penak yo lanjut nek penak lan nek ora penak yo jabut ya Allah muni kudu ora is nek penak lanjut ora penak lanjut jabut apane si jabut kabeli pira muni sisan ngoten nggih oh dieling lagi wau nafas kulo jenengan sami upama kon bayar sedina sumni pira bayare 185 juta sesasi 5 miliar 500 juta 700.000 larang kok murah upama sampean kon bayar purun apa mboten kuat koyok ngono kanugrahane Gusti Allah nggih nafas tok sesasi nek diaji kerto 5 miliar Gusti Allah ora njaluk bayaran ora ngutangke sampean kula ora kon kredit ning awake dhewe kon tandane syukur gelem sujud alhamdulillah Allahumma nah sing nomor kalih nikmat sing perlu disyukuri nikmat turwa kalau sing warak niku sapa waras turwa Allahumma yuk sing rawuh niki sehat napa waras sehat waras sing rawuh niki sehat napa waras sehat waras alhamdulillah masyarakat Kebon Roto cerdas yo sehat yo mergo nek sehat urung mesti waras nek waras urung mesti Mbak Kos ini ben bengi liwat Bujo Pak teng Bujo niku kadang teng niki teng wetan niki ingin becek rumah sakit Raharja nggih mesti lho jenenge pondok nopo apotek nggih dibecek niku saiki ngalih teng ngene mriki toko manfaat wong wedok wedi niku saya pating kruwet awan netan ulon bengi ngetan ulon bengi merkangkang manfaat nih kok ora kemulan ora bantalan ora kasuran ora tau turu nang rumah ora meriang ora masuk angin ora watuk sehat napa mboten tapi waras napa mboten
Sapa ke Mbak jenenge Mbak? Malah kenal iki berarti kancane sampean. Indah jari ini. Ya Allah, Pak, Bu, as-sihatu utawi nikmat sehat iku layak rifurano sing ngerti kodroh ing regane sehat ilal mardo kejaba sapa wong sing lara. Tiyang niku nek dikene mas sehat ora ngerti regane sehat, Pak. Sing ngerti regane sehat wong lara. Tangga kula santri kula jenenge Mas Hudi. Lara weteng suntik nang omah. Sing nyuntik menit Mas, nek tak suntik ora mari gono rumah sakit yo Mas. Gowo nang Charlie, Pak. Nginep telung bengi. Mas Hudi ning nginep nang Charlie telung bengi 17 juta. 17 juta telung bengi. Sampeyan nginep nang omahe dhewe tahunan puluhan tahun orang tahu totalan mergo mergo wah dia apa betul? Enggak rumongso ini kalau ngaji teng daerah Temanggung pedok konco kulo kaji Pak Idi ini dibudel napa jika dibudel sih nasib Pak Yai menek wit peti nembe 2 meter itu kepleset tiba Pak tangannya ketinggian awake retak tulang retak tulang Pak Yai lanjut operasi nanti tengesti waluyo paraan pirang dino ji 6 dino enggak piro ji 55 piro juta nginep nang rumah sakit ngesti waluyo 6 dino 55 juta kulon jenengan nginep nang medhi dhewe tahunan ora tau total mergo mergo ming awake kurang syukur mula saiki disyukuri ayo awake waras alhamdulillah duwe beras alhamdulillah iso tuku kulkas alhamdulillah utange lunas alhamdulillah musik sungguh mati aku jadi penasaran sampai kapanpun akan ku berjuang memang waras kula sing penasaran kula mboten ngoten Bapak ini Bu. Penasaran kula niku awake waras, alhamdulillah ora patek seru. Duwe beras ora patek kompak. Iso tuku kulkas ora patek semangat. Ning begitu utange lunas kok seru kok kompak semangat niku penasaran kula. Berarti wong sing teko iki berarti duwe pancen yo to nggih, Mas. Konangan saiki konangan. Berkait pengajian syukuran sing do duwe utang muga enggal saking nyarutang. Amin. Sing do mutangake muga enggal kasarutangan. Amin. Sing arep golek utang muga pinaringan gampang. Allahumma golek utangan gampang setuju napa mboten? Golek utangan gampang setuju napa mboten? Matur napa mboten? Matur to ya Allah. Ora golek utang nang kula aja dirempeng-rempeng rayuan gombale metu. Muga-muga sing arep golek utang diparingi gampang Allahumma. Ya Rabbal umume menungso urip nang donya pisane kecukupan mergo ning asal besok nek mati awake aja nganti ninggal Allahumma ya Rabbal pun niki langsung mawon acara inti dalu niki madrasah Al-Hidayah Kebon Roto Slametan lan syukuran. Ngoten nggih?
nglameti ilmu-ilmune para ustaz-ustadzah sing diulangake dhateng para santri-santri, muga dadi ilmu sing slamet tumancep ten ati sanubarine para bocah-bocah, dadi ilmu sing manfaat. Allahumma Allahumma mergo tradisine wong Jawa titik-titik selama titik-titik selama nek wong biyen ora takon wong slametan kok nggih slametan ora takon, tapi wong saiki kritis kok titik-titik selamat takoke kok. Contoh, wong arep mantu kurang selapan selamatan apa mboten? Selamatan apa jenenge? Selapanan. Nggih napa mboten? Arep mantu kurang 7 dina selamatan nyebar ulun, nggih napa mboten? Mantune sesuk saking selamatan ngirim dawa, nggih napa mboten? Bar mantu 5 dina selamatan meneh masari, nggih napa mboten? Delalah mantene bibit unggul langsung jadi 3 sasi selamatan meneh. Nggih napa mboten? Niki sakjane ana rahasia apa to? Kok wong Jawa titik-titik selama titik-titik selama Selamatan. ini misfunan, nggih mboten? Misfunan selamatan apa mboten? Bar senisfunan nyadranan, nggih napa mboten? Bar nyadranan ruahan, gini apa mboten? Iki mangke baruhan megengan, gini apa mboten? Titik-titik selama, titik-titik selama. Ayo, wong NU, wong Jawa titik-titik selamatan, tambah kiri atau tambah melarat? Tambah kiri atau tambah melarat? Ora tambah kiri, ora tambah melarat, malah tambah barokah. Allahumma amin. Mergo napa? Secara logika wong sedekah selamatan bandane kurang, tapi secara hakikat wong selamatan anamuk mundhak dundake karo Gusti Allah. Bapak-bapak Ibu, jenengan ngertos Kul Bandung Puhung? Ngertos Kul Bandung Puhung? Wong nek apik Kul Bandung Puhung dipetil godhonge apa dipuntes pupuse? Dipuntes apa dipetil? Wet pohon dipuntes pupuse mati napa semi? Semi napa trubus? Trubus napa tukul? Tukul napa ngepang? Jadi pada wong sedekah sampean gak duit ke sedekah ora malah mati, mending malah trubus malah tukul. Allahumma amin. Allahumma amin. Nah jadi napa? La tazalul malaikatu tusolli ala hatikum madamat maidatu maudu'atan. Ora wis ora barbar malaikat njaluke ngapura wong sing gawe selamatan selagi selamatane wis disiapake. Kapan jenengan damel selamatan wis disiapake burung dicake kuwi malaikat njaluke ngapura wis gawe selamatan. Niku rahasiane Pak, apa dikandhaki karo wong biyen. Wong biyen kiye-kiye ben sambutan ngono to. Siji, nomor kali inna asra sadaqatin ila sama ayat doa ayahadukum doaman thaiban wa do insanan akhi. Sak temene luwih cepet-cepete ganjaran sing teko nang ngarsane Gusti Allah sowan engko ya kene ana wong gawe sedekah, gawe panganan sing enak, ngundang tangga teparone, niki ganjane langsung tekan nang ngarsanipun Gusti Allah. Alhamdulillah. Lah iki mau soto ki menawa slametane. Pun rasan pun nganu rasan doa soto ni. An uman sedaya sing gawe selamatan yang muga selamat, sing derek selamatan selamat kabeh. Allahumma Allahumma pengen selamat kapane kabeh? Selamat kapane? Selamat sedaya dayane. Allahumma Allahumma nasib dah pengkalih syukuran suku para guru-guru asatidah mulang putra putri wae jenengan awit sawal nganti ruah niki lancar, putra sampean mangkat terus ning ya ana sing ora mangkat barang, kira apa mboten? Alhamdulillah.
belajar mengajar wonten ing madrasah lancar. Saking bombonge mana para ustad-ustad, para ustadzah niki dalu nganake syukuran. Kudune sing nganake syukuran ya kuwi wong tuwa murid karo guru karo bareng-bareng. Alhamdulillah. Nek anak-anak sampean ngajine setiap sore. Wong tuane kon ngaji setahun pisan akhirus sana. Yen iki wis ana sing ora teko kok kene apa mboten? Niki wong Bornoto teko kabeh napa mboten? Nggih. Ana sing ora teko. Kathah. Kathah. Gula Jawa rasane percuma wis tuwa, percuma wis tuwa ora gelem ngaji. Wonten. Wong wis tuwa garek meturi nyawa, garek matine ora gelem ngaji. Wonten. Kathah. Wong iki teko. Ora teko. Nek ana wong wis tuwa jarane wong tuwa meh metune nyawa. Dira diundang simbah meh cikung. Diundang Mbah Buyut meh mlebu luang Ciut. Diundang gerang gaplok gegere kaya orang dadane Pak Timplok. Kon salat ora gelem, kon ngaji wegah tahlilan ora melu. Kira-kira ana wong tuwa niku dipoyoki putune napa dialem putune? Poyoki napa dialem? Nek poyoki haha napa hihi? Sarang. Ada nih gula Jawa. Percuma wis tuwa ora gelem ngaji. Ayo Allahumma mau apa malih? Ana krendha isi wong mati, beruntung rondo gelem ana suaranya kok api-api ya coba lihat persis suara India ini mas. Gawe ondo ambale siji, beruntung dudo gelem wonten sing dudo ana alhamdulillah nisbati dudo nisbati rondo gelem musik Allahumma sholli lagu sing pertama. Lagu sing kedua Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana. Lagu apa niku? Jadi lumut. Lagu apa? Ngawur. Allahumma sholli ku adi lumut.
padune Pak Yai. Allahumma sholli wa sallim. Lagu ketiga. Itu lagu ketiga. Lagu sing keempat, Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Adadama fi ilmi lahi sholatan Daimah Lagu papat sing paling penak sing nomor pinten? Penak kabeh, Pak. Hah? Penak kabeh? Nggih. Bener penak kabeh. Alhamdulillah. Prosedulur kakung Sumawana putri Sumawana sama kini roh agen ngomong. Ini roh kesimburi balani ya. Prosedulur kakung Sumawana putri Sumawana ayo padha sing sregep oleh ngaji ngaji iku kanggo sangune mati sang sowan marang ngarsa ilahi rabbi musul ayo Allahumma jadi rebanane ben semangat bukan ngecek soto meneh. Alhamdulillah bapak-bapak ibu gadah putra bu sing gadah putra pakne napa ibune sing duwe anak pakne napa mbokne bapakne sapa oh sing nek sing duwe anak kok mbone berarti lanangane lanangan ko. Sing. Salah apa bener? Bener. Salah. Nek sing duwe anake pakne karo mbokne. Oh, ngoten to. Nggih, nek sing anak ya mbokne. Wong wedok ora bakal manak ora diutak-utak karo wong lanang. Yen apa mboten? Nggih. Hah, pakne karo mbokne niku nek disingkat wong tuane, ngoten nggih? Nggih. Jawab nggih. Sing kewajiban nafkahi anak sinten? Wong tuane. Sing wajib nyandangi anak sinten? Wong tuane. Sing wajib ngragati anak sinten? Wong tuane. Sing wajib nyekolahke anak sinten? Wong tuane. Sing wajib mulang ngaji anak sinten? Gurune. Sing wajib mulang salat anak sinten? Gurune. Sing wajib mulang Quran anak sinten? Gurune. Iki salah tembiku. Mirengke sing wajib nafkahi anak wong tuane, sing wajib nyandangi anak ya wong tuane, sing wajib biayai anak ya wong tuane. Semono uga sing wajib mulang ngaji anak, sing wajib mulang Quran anak, sing wajib mulang surat anak dudu kiyaine, dudu ustate, tapi sing wajib mulang ngaji anak, sing wajib mulang salat anak, sing wajib mulang Quran anak. Sapa-sapa sing duwe sapa-sapa sing duwe kapan wong kebon rata duwe anak ora iso mulang ngaji anake, ora iso mulang Quran anake, ora iso mulang salat anake, dosa. Kapan dosa mlebu neraka? Tinimbang sampean mlebu neraka gara-gara dosa duwe anak ora iso mulang, mulai saiki rasa dong gawe anak, rasa dong gawe anak. Setuju? Setuju. Setuju? Setuju. Nek gak kelem iki ta. Bejo-bejening bejo, untung-untunge untung. Wong kebon rata duwe anak ora iso mulang Quran anake,
ora iso mulang ngaji anake, ora iso mulang faswate kok ana madrasah. Kapan anake leboke nang madrasah titipke pasrahke karo Ustaz sampean gugur kewajibane ora dosa meneh. Alhamdulillah. Yes, keuntungane wong rumah tangga duwe anak cilik sing ke madrasah. Mergo napa? Innas sobiya sak temne bocah lanang cilik wasobiya kalian bocah wadon cilik iku idza kola nalikane mlebu sapa karone cah lanang wadon mau al maktabah ing panggonan piwulangan nang madrasah wa ta'allama lan mulangake sapa cah loro mau bismillahirrahmanirrahim. Ane sampean mlebu nang madrasah nggih diulang bismillah ngono tok. Ghafarallahu ala dalika ala salah satu asin Gusti ngapura wong telu. Siji ngapura dosane pakne, loro ngapura dosane mbokne, telu ngapura dosane sing mulang. Mula kapan sore ane sampean mlebu madrasah bapane ketengkrekan apek ramban upamane ane iki ketengkrekan Pak Ramban ane mangkat sekolah sing kederek apek ramban diapura dosane. Allahumma amin. Allahumma amin. Ibu-ibu nawa gedrek urusan pawon ane mangkat sekolah sampai di ngapura dosane. Alhamdulillah. Mula bejo sampean dua anak cilik anak gelem nang madrasah Pak Roji tasih gajahan anak cilik mboten ora bejo sampean gawe lek Pak Kasri mboten gajahan anak cilik gawe mboten dados jarene sapa. Nabi Ibrahim umur 85 tahun. Nabi Ibrahim umur 85. Maisarah umur 5 gawe cicit Nabi Ibrahim itu dituntut karo Maisarah. Nabi Ibrahim sampeyan iku nabi, sampeyan iku rasul, kok mboten gadah putra. Makanya jenengan sedo sinten sing badhe nerusake perjalanan sampeyan. Nabi Ibrahim nangis. Untungnya kok Maisarah kowe kok nuntuti kok sopan santun. Mula wong wedok kena nuntut sing lanang, wong wedok kena njaluk apa karo sing lanang. Ning asale njaluk, asale nembung aja nganti jengkel ke sing lanang. Aja nganti nyerekke wong lanang, aja nganti nglarak atine sing lanang. Tunggoke kae wedoan-wedoan kae. Wedok wong ngene kok wong bisa tumang dadi sak merang. Bu. Rungokke. Wong wedok njaluk apa wae kena, aja nganti nglarake sing, aja nganti jengkelke sing, aja nganti gawe lara atine sing. Tiru Maisarah nuntut anak. 10 tahun sudah kita berumah tangga, tetapi belum juga mendapatkan putra. Gandeng Maisarah nuntute sopan santun ngajepin hati. Nabi Ibrahim jawab ayo kau jangan kau sedih, jangan gelisah. Dia nopo model mohon padanya dalam berdoa. Nabi Ibrahim lapok musuh menang kami. Ngajakin apa betul ini? Ngajakin apa betul? Siapa putih main sore? Ayo mbak, sama mbak. Sangat mikir. Sakit mbak, sakit. Ya. Ini Nabi Ibrahim.
penyanyi ini orang sing nyawer. Gak apa-apa. Mau malah milih-milih kiai ini. Nyawer. Mbak boleh kesaweran. Sakit. Ya Allah, Bu. Pak. Alhamdulillah. Man alama utawi sapa wonge gelem mulangake ibnahu ing anak lanange awi ibnat utawa anak wadone diulangake saean ing suwi-suwi minal Qur'ani sangko Al-Qur'an sapa-sapa sing gelem mulangake anak lanang utawa anak wadon diulangake Al-Qur'an kon ngaji Qur'an fa bi kulli dirhamin aqtahu mu'alim mislu sadaqati jabal udin. Soko gelem ngarebokke anak lanang terus nang madrasah diulang Quran delalah ditarik syariah. Mriki wonten syariah napa mboten, Mbak? Wonten syariah napa mboten, Bu? Bulanan ini ku to sampean kudu ikhlas. Fa bi kulli dirhamin aqul mu'alim saben-saben sak dirham sing dikeke sangka wali murid dikeke marang guru kapan nyandak saja kuwi padha karo sedekah emas sak gunung Uhud. Sampai nyekolahke madrasah anak ditarik bulanan 10.000 nek nganti genep ana sak dirham kuwi padha karo sampean sedekah emas sak gunung Uhud. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki keuntungan iki. Jadi sampean bayar saleh itu mboten sia-sia. Kuwi dadi sedekah jariah sampean dhewe. Allahumma Allahumma mula sing niki wingi dereng lunas dilunasi sadiae sampean ora diganjaran masak sedekah masak gunung kok Bu keuntungan sampean mergo napa jenengan ngertos BRI mboten Pak ngertos BRI wong nek Pak utang duit nang BRI betul jaminan apa mboten? Betul jaminan apa mboten? Napa jaminane? BPKB. Paling mboten BPKB. Sertifikat. Gitu apa mboten? Nggih. Padahal wong sing butuh jaminan iku ora wong Pak utang duit nang BRI tok. Wong mati nang jero kubur butuh jaminan. Ada wong sebenarnya bakal mati kabeh. Allahumma amin. Temenan kok. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh makhluk sing urip nang dunya gadah nyawa, khusus menungso sedaya badhe se. Badhe se. Badhe po. Badhe wa. Badhe mening. Kabeh arepmu. Seperti menara mudare seperti kula Pak Yai rempey lek adir remat ngene banget Kiai saya malah dimujar itu kula niku saya Bu kula wau dalu ngaji teng Kalirejo Kecamatan Cepiring kula nginep teng Masjid Kalirejo mergo inggih kula ngaji teng Jumseming ujung paling utara Kabupaten Kendal Wainjing ngantos jam 12 mimbual teng ujung selatan perbatasan Kendal kalian Wonosobo Kenjuran sampai Kenjuran bikin jalan bar maghrib terus sholat isya mriki malih Kiai saya niki alhamdulillah niki saya kok alhamdulillah rembaya diwadahi tas ngene yang ngene aja pas Bu ya Allah Gusti Pak tiang pecah nek cara mriki lebake kulkas napa lebake kuburan kulkas Pak kulkas Gusti Allah ya Mas kumpung ketemu Mbah Kosim wis suwe ra ketemu Mbah Kosim nggih ngaji innal qabra sak temene luangan kuburan iku awalu manazilil akhirah jadi pintu gerbang akhirat intine sinten tiyang ingkang sedo meninggal dunia
lepok nang jero kubur masuk pintu gerbang akhirat. Dereng akhirat ya pintu gerbang. Ibarat wong arep haji nembetan asrama haji Solo. Kapan wong arep haji kok diterkitkan Solo? Nek wis mlebu asrama, weruh wong iki totok wis ora iso ketemu meneh. Paling nang Joko totok mintep ben ngeterke. Wis ora iso mlebu ning asrama haji, Pak. Sing mlebu calon haji tok. Apa meneh nek wis naik pesawat wis ora iso dihubungi. Lagi padha kuburan. Nek cara kitabe alam barzah, cara Qur'ane. Nek cara Qur'an alam barzah, ning cara kebon rata barjah. Napa, Pak? Barjah. Barjah bar pejah. Alam barba. Barjah. Awake dhewe alam arwah, alam kandungan, alam dunya, sesuk nang alam barzah. Lah, alam barzah kuwi jenenge kubur. Kapan wong mati kayak nang jero kubur, berarti masuk alam barzah, masuk pintu gerbang akhirat. Fa inna mongko lamun slamet sapa wong sing mati lebokne kubur. Slamet minhu sangka sisa kubur. Kapan wong nang jero kubur kok slamet? Fama mongko te mongso badau sausi kubur iku esarok luwih kepenak. Jadi kapan tiang pejah, tiang mati nang jero kubur kok slamet, takoni mungkar nakir saged jawab. Nang jero kubur enak kubur, oleh nikmat kubur sak teruse penak. Allahumma Amin. Allahumma Amin. sabarike. Kapan nang jero kubur kok rekoso? Takoni mungkar nakir ora bisa. Nang jero kubur wis disiksa, mangke tangi saka kubur tambah sengsara. Nang ora masak tambah nelongso. Nang insaf amal ketulo-tulo. Nang wasiratul mustaqim ora bisa, akhirnya kecemplung neraka, ora tekan swarga. Naudzubillahi min hatekno Siro kabeh. ayo Mbak, kok dolanan HP kita bisa menang iki Pak apa tenang diri to niki cekeli mriki kok dingin yo ora muni lek ayo katekno sira kabeh gatekno kowe rungokno sing tenanan lho kok kita ati sanubari ngoten nggih aja ning bungen tuwa mlebu kuping tengen metu kuping Kiwa. gatekno tenanan yo riko jamane nabi terus sahabat tabi'in lan wali iku nganggo ngaji pun sampeyan liren awit zamane Kanjeng Nabi, zamane sahabat, zamane tabi-tabin para wali kowe kabeh padha nglanggengake jadi ngaji ini mboten saniki tok awal zaman Kanjeng Nabi. Ngaji tansah. Ayo terus ngaji tansah dadi gegarane insani Terus min senenge ngaji pun ada ngaji dadi gegarane menungso. Bapak-bapak itu tidak ngertos garan ngertos arit kena ge ngarit wonten garane napa mboten? Nek ana arit ora ana garane arit napa? Srutul. Seru pacul kena ge macul wonten garane napa mboten? Nek ana pacul ora ana garane pacul napa? Srutul. Ya srutul. Bu gadah irus kena gede juk jangan ana garane apa mboten? Nek ana irus ora ana garane irus napa? Srutul. Arit ora ana garane arit. Pacul ora ana garane pacul. Irus ora garane irus. Garane menungso
nek menungso ora tau ngaji ora gelem ngaji berarti menungso seru. Menungso seru. Sing keri sing keri Jogoboyo sing keri Jogoboyo sing keri Jogoboyo sing keri di Jogoboyo. Oke, wong Jawa ki sugih bahasa. Nek tembung cokot nang tanganmu, napa lek kotaranmu dibuntel cokot boyo. Lah jendemu kok dibuntel napa lek catek boyo. Enang jeneng catek. Lah kok sikilmu dibuntel napa lek kletak boyo. Enang sikil diklek. Lah kok gegermu kok keruwan napa lek brakot boyo. Enak geger Brakot. Ning wong sing ora gelem ngaji, ora mencakot, ora cadar, ora kletak, ora brakot, caplok. Kapan caplos kok sirah tekan sikil mleburing boyo. Mula saiki cokot ganti caplok. Sing keri caplok boyo. Ayo. Sing keri caplok boyo sing keri caplok boyo sing keri caplok boyo sing keri dicaplok boyo. Hapusan iki bareng-bareng. Boyo sing pak nyaplok wong sing keri ramakat ngaji niku mboten boyo ing segara niku mboten. Boyo sing nang rawa-rawa mboten. Wong sing ora tau ngaji, wegah ngaji, sungkan ngaji, boyo sing pak nyaplok rupane besok wong benek mati, matine dikuatirke nggawa iman. Artine kapan wong uripe kok sungkan ngaji, males ngaji, wegah ngaji, matine suul khotimah, ora nggawa iman, ora nggawa Islam. Naudzubillahi min dzalik. Boyo pertama. Boyo kedua, kapan wong mati kok orang nggawa iman Islam, suul khotimah, otomatis boyo kedua mengkonek takoni mungkar nakir ora iso jawab. Boyo kedua. Boyo ketiga, kapan wong takoni mungkar nakir kok ora iso jawab, otomatis nang jero kubur bakal gebuki mungkar nakir, siksa mungkar nakir sak terusno. Ramlasan monggo
bumbung kelupan kami diberi kesempatan panjang umur niki badhe bulan Ramadan sempat kangge ngadah-ngadake amal kesaenan terutama ngaji kangge sangu mati. Allahumma amin. Allahumma amin. Ya Rabbal amin. Sing kunjulan nang soalnya gede, soalnya kurang gede. Sing lalu santri-santri mau dibalik apa ini cili-cili? Hah? Santri-santri ini kata semua ini kata pengen bersani mawon. Sah santri-santri seni kau pun akil balik nopo dereng. Pun akil balik nopo dereng. Dan iki lho. Cah semono niku pun akil balik nopo dereng. Sing ireng dereng, mpun. Pun Sanawiyah, ki sing kanggo ireng-ireng ni. Hah? Mun balik. Nang sampean umur pira? Umure sampean pira? 12 nggih dereng to, Pak. Wis tau mimpi numpak motor mabur derenan. Dereng. Berarti dulu balik. Ngeten lho, Pak. Termasuk keuntungannya wong tua sampean kudu bangga, sampean kudu seneng, sampean kudu mendorong. Sopo-sopo bocah cilik sementen-menten iki gelem ngaji iso maca Fatihah oleh ganjaran ning ganjarane bocah iki urung berat nopo ganjarane sing nampa wong tuane. Allahumma amin. Allahumma amin. Bocah cilik-cilik sementen iki urung balik iso maca surat-suratan malah apal surat-suratan berhak nopo ganjaran tapi bocah mau ganjarane sing nampa wong tuane mergo bocah niku dereng akil balik. Alhamdulillah lu sampeyan anake mangkat madrasah diulang ngaji berarti nek anak urung balik sing nampa ganjarane wong tuwa nampa ganjarane iso nyelametake siksa kubur. Allahumma ya Rabbal mula putrane didukung aja mung pakani tok sandami tok cekeli HP Honda jadi mbejujake nggih. Lah mulai iki kula pesen terakhir sing mau putra putri ini diwisuda aja bangga aja seneng tasih wonten kelanjutane sakniki ku paling repot paling wangel paling rawan ngopeni ngingu bocah lulusan SD bocah kelas SMP SMA niku paling rawan, Pak. Bapak-bapak Ibu jenengan ngertos cempe Wedhus cempe niku napa? Anak wedhus Ngopeni cempe karo ngopeni bocah angel pundi? Ayo ngopeni cempe karo ngopeni anak wong angel pundi? anak wong Ngopeni pedet karo ngopeni anak wong angel pundi? Bapak-bapak nggih nggih iki saking sami kula wanti-wanti dateng sampean nek sampean ngopeni cempe awet cilik tekan gede dadi bandot kapan usia dibandot didol metus kok kandang rampung sejarah bandot ora ana efek apa-apa. Sampean ngopeni pedet bingung mati gede dadi sapi kapan usia dadi sapi didol metus kok kandang rampung sejarah sapi. Sampai nandur sengon kapan sengone wis gede didol tebaske sampai nomor duit sengon ditebang rampung sejarah sengon gitu apa betul? Sampai nandur wit jati awit cilik nganti gede nek wis gede didol sampai nomor duit nebaske jati tebang rampung tapi sopo ngingu anak ngingu ngopeni sopo ngupeni anak mesti bakal tukul sing jenengane putu. Nggih napa mboten? Anak tukul bareng anak tukul putu tukul buyut tukul candah tukul wareng tukul udeg siwur tukul gantung. Sampean pikir nek saiki kok anak nganti ora gelem sholat, anak ora iso maca Quran, anak ora gelem poso, njur putune sesuk arep dadi kaya apa? Buyute arep kaya apa meneh? Pikir. Wa man taraka waladau jahilan
karena kulo dampin amil oleh sapa son duwe anak bu anak lanang waca dijarno ora diulang ngaji dhewe ora dipondokke ora madrasahke kuwi kapan anak nglakoni dosa dosane bruke wong tuane apa sampean ora kudu kan dosane anak putu sampean nyebut Mbah Mbah Min nyebut astagfirullahaladzim sarang aja seneng-seneng anggar duwe anak lamun anake ora duwe akhlak mergane anak jadi syafaat uga mergo anak bisa jadi laknat musik ya Rasulullah salamun man allama waladahu razaqahullahu syafa'ata sapa-sapa diparingi rezeki rupa anak mbuh anak lanang ora wadon anak dididikke diulang dipondokke anak dadi anak saleh-salehah wong tuwa oleh syafaate anak dunya akhirat Allahumma amin Allahumma amin ya robbal ning saiki sampean kudu ngati-ati akeh wong do napa niki Pak akeh wong do keliru kudu salah wong tuane ahli tahlil wong tuane ahli ziarah kubur wong tuane ahli yasinan mondok anak semuanya pondok golek pondok gratis saiki kathah pondok-pondok gratis jebul-jebul akidahe alirane beda karo alirane dhewe sampeyan dipondoke pondok Quran tahfidz anake apal Quran gratis sama ora biaya ning tekan omah anake sama nantang karo sampeyan Pak tahlilan bid'ah Pak ziarah kubur musyrik cilaka sampeyan anak sing dadi jaminan wong tua anak sing soleh ya salat ya sregep ngaji pinten maca gelem ndongake wong tuane gelem tilik pathokane wong tuane senajan apal Quran senajan sregep salat sregep poso tapi ora gelem ndongake wong tuane sing wis mati ora gelem ziarah kuburane wong mati wong tuane ora dadi anak sing jaminan niki Pak perlu diangen-angen Kanjeng Nabi niku tasaddaku an anfusikum wa an mautakum. Hei Ali, tasaddaq ala mautaka. Kowe gawe sedekah marang wong mati muli. Niki Kanjeng Nabi perintah Sayyidina Ali. Kon gawe sedekah sing ganjaran sedekah diajake wong mati. Saiki kathah menek tahlilan bid'ah, nguludan bid'ah. Ziarah kubur musyrik hati-hati Pak sakniki biyen Kanjeng Nabi ngendika nek besok umatku bakal pecah dadi 73 golongan ning nyatane teng Indonesia tok saniki niku ana kelompok aliran menyatakan Islam 250 punjul kelompok nek mboten ngati-ati mlebu nang kebon rokok kelakon sampean besok nek matur ditahlil ki tiang pecah wonten sing butuh kasur napa mboten ana sing butuh bantal napa mboten ana sing butuh kembul napa mboten bludus jebule ngertos jebule Pak ngertos jebule
jebule wong mati niku sing mati ragane. Nyawane mboten mati. Buktine wong sing gagah niki kaya ngene iki jenengane Qasim. Kok dundang Qasim mergo iki ana nyawane. Iki napa mboten? Nek ora ana nyawane dundang mayit utawa jenazah. Iki napa mboten? Nggih. Sakniki sikil kula jenengan kena game laku mergo mergo tangan kena kene ambut gawe mergo kuping krungu mergo nyawa nggih mboten? Mripat iso weruh mergo lisan iso ngomong mergo nyawa. Ayo tiyang pejah nika sikile tasih napa ilang? Tasih. Wong mati sikile ilang napa tasih? Tasih. Iso mlaku ora? Mboten. Ora nyawane. Wong mati tangane tasih napa ilang? Tasih napa ilang? Nek dicek salaman burun napa mboten? Mboten burun. Mergo ora nyawane. Wong mati kupinge tasih napa ilang? Tasih. Nek jelke krungu napa mboten? Ora nyawane. Wong mati niku tasih wonten mripate napa mboten? Tasih wonten mripate. Nek dijili awake dhewe weruh napa mboten? Sing bisa weruh, sing bisa krungu, sing bisa ngomong, sing bisa tandang gawe kuwi ternyata nyawa. Lah wong mati niku sing mati ragane, sing ditahlilke, sing diyasinke, sing disalam nyawane. Dong ora? Dong ora. Ini ora dong jablek banget kok. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Kok tambah mantep yakane yakinane Allahumma. Allahumma. Wis bukine. Saiki ki Mbah Qasim. Kapan nyawane ora ono arane mayit. Iki napa mboten? Utawa jenazah. Kapan wis didusi dibuntel mori salati go nang kuburan. Nang kuburan nek cara mriki ditengeri napa dipathoki? Tengeri. Pathoki napa tengeri? Tengeri. Tengeri pinten? Denger-denger berarti. Wae nyadran, lho kok iki ana tetenger anyar iki? Kok ana pathokan anyar iki pathokane sapa kan ngoten to? Nggih. Ana wong takon, kok ana pathokan anyar iki pathokane sapa? Sampeyan takoni pathokane mayit apa pathokane Qasim? Pathokane mayit apa pathokane Mbah Qasim? Mbah Qasim. Upama dak tenang. Nggih napa mboten? Berarti iki raga iki pathokane nyawa. Besok nang kubur diganti pathokan kayu. Nggih napa mboten? Buktine pathokane sapa? Mbah Qasim. Kubure sapa? Mbah Qasim. Sing ngaji sapa? Mbah Qasim. Iki ora ana nyawane ora iso ngaji. Nggih napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Paham? Paham. On tak terus meneh. Wong mati nang jero lemah. Ngisore lemah, dhuwure ya lemah, ngarep budi lemah. Secara logika peteng napa padang? Peteng napa padang? Tapi kubur iso peteng, kubur iso padang tergantung sing cemplungke nang kubur. Terangke napa mboten iki? Awan panas, awan padang mergo napa? Srengenge. Niki dalu padang mergo napa? Listrik. Seandainya niki listrik mati kira-kira mriki peteng napa padang? Peteng napa padang? Burung mesti duwe genset kok. Listrik mati genset nyalake padang. Sampean listrik mati omah peteng ning sampean duwe lampu emergency. Lampu otomatis niki lampu nyala listrik nyala, listrik mati nyala. Gini apa betul? Mergo lampu emergency iso nyimpen setrum. Waduh. Fadilai sholat as-sholatu mardatu rabbi wa sunnanul anbiya wa hubul malaikah wa sirajun ala qabri yaumil qiyamah. Energine sholat, paedahe sholat,
ganjarane salat ndadekke ridane Gusti Allah, ndadekke wong sing salat didemi malaikat, ndadekke kubure wong sing salat dadi padang tekan dina kiamat. Senajan nisore lemah, dhuwur lemah, ngarep lemah, ning sing dilebokke nang lemah kono wong ahli salat kubure padang. Allahumma amin. Allahumma amin. Kula wingi ditawani meja ambane 10 kan kandile 10 cm. Pak Yai, kula gadah meja kandile 10 cm Pak Yai. Damel siap-siap. Siap-siap napa blabak ngono. Blabak nek mati jere. Dasar kula mboten seneng nek duit yo insyaallah duwe. Kula mboten seneng niku termasuk israf leluwian. Wong saiki mejane kuantel-kuantel, ono sing 20 cm barang. Kula betul-betul omah kula nek dikek niku mboten pantes. Senajan diblabaki papan jadi 10 cm, tapi sing dikubur nang wong ora tau ngaji, ora tau salat, ora tau poso, justru blabake jadi digebuki mayite. Wah. Allahumma Modar kowe. ning senajan diblabaki galer, ngertos galer, ngertos galer. Napa galer niku? Bring dipecah-pecah kok. Senajan diblabaki galer, tapi sing mati nang kono ahli ngaji, ahli salat, ahli poso, ahli sedekah, kubure dadi padang jembar 35 meter. Allahumma Allahumma amin. On Mbah Kosim yang ngaji jeblang-jeblung iki pun gawe iki jame dalah keri dilalah. Tak copot salat isya ki dilalah ora kanggo meneh. HP nang mobil ora iso nilai jam pinten iki. Lagi jam 12 Yai. Sampai kok 12. jam 09. Dilalah Jawa. Waduh, sampai rak tak nggo iki. Keri lah ya Allah, serasip iki guys. Iki ngolor iki. Bapak Ibu, Mbah Kosim ya moyane nek ngaji bahasane jeblang. Ayo sing ngomong jeblang. Ceplas. Ngaji ni Mbah Kosim jengkelke napa mboten? Jujur. Mboten. Nyerekke napa mboten? Mboten. Ngapokke napa mboten? Jenengan ngaji kali Mbah Kosim mboten jengkel? Mboten serik? Mboten kapok. Berarti seneng Ngundang meneh. seneng mak ngundang meneh. Nggih. Kapan? Tahun ngarep. Ireng-ireng montore Kanjeng kata-kata lakokno tak supirane yen seneng aja mung dipandang tekakno maneh kapan dinane salatu kulon tengah-tengah tanduran pari saiki ngaji sesuk ngaji pumpung durung ketekan pati gunung kulon gunung tengah-tengah ana segara iji urip aja do mbambung perintahe Allah ndang lakonan Maghrib aja menyang sawah lampu-lampu ndang sumetana iji urip jo kakean pola limang wektu ndang lakonan
bojo wedok duwe tanggung jawab karo sing wedok. Wong wedok duwe bojo lanang duwe tanggung jawab karo sing lanang. Lanang wedok duwe anak duwe tanggung jawab karo sing anak. Omah gubuk ato tanggane, omah genteng tak saponane, kadung sanggup abot sanggane, abot enteng tak lakonane. Salatullah salamu ala Rasulillah, salatullah salamu ala Yasin Habibillah. Saman kadung sagum duwe anak, abot enteng dilakoni biayai anak ben jajan soleh-soleh ka Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Ngono. Ngetos omah gubuk. Omah gubuk ngetos. Omah gubuk ku masih nang sawah nang alas niku adoh tanggane. Nggih napa mboten? Ayo, omah abot enteng Lakonan. tasah hop. Hop. Terus kok menyang bojo budale dhewe, aja lali nggawa duwite. Ana donya iki ora suwe, mula aja ninggal salate. Salatullah Salamu ala Rasulillah, salatullah salamu ala Yasin Habibillah. lek juminten kebruan ondo Semaput. mangkat betul lek jumintene. Semaput, Pak. Yo ora mangkat dirasake loro kebruan ondo kok. Jadi sing lanang kuwi menek ondo Pak ngunduh cengkel, lek juminten nangis sore nggo andane am. Lek juminten kebruan ngono bengi iki ra teko. Pergo ge ngrasake lo. Lek juminten kebruan ondo, nek supaat kejeduk meja, cekap semanten atur kawula, sedaya lepat nyuwun ngapura. Dana ya dana dana ya dana ya dana ya dana. Dana terus. Janane roncane. Sumur iki ora ngono to, Lek. Ya Allah. Ya dana mlebu swarga mbutuhke. Dana. Ngono, Lek. Dana terus. Malah kebet. Ya dana Pak Yai njaluk dana. Wapuk. Oke. Wingi barnis punan terusnya hadran ternyata terus punggah iki barbulan terus megengan nggih maka sudah malih megengan ngertos megengan iki arep tekane ora Ramadan saka tembung mengagungkan. Jadi megengan ki saka tembung mengagungkan padha karo mriki. Nek mriki nyumbang karo kondangan beda napa padha? Padha. Kami. Nyumbang karo kondangan. Beda napa padha? Ya padha to beda to, Lek. Beda Nek nyumbang kuwi nggawa amplope gawe digaweke sing man. Nek kondangan kuwi saka tembung kundaian. Kun ana sapa sing ndongake dadi sampean diundang kon ndongake kok ora kudu nggawa dhuwit, Lek. Masuk kondangan wae. Mbak Kosim wis bar mantu. Alhamdulillah kula anak papat pun keluarga kabeh, Mbak Kosim meh duwe putu 6. Amin. Sing pun iki putune 5 lanang kabeh. Alhamdulillah. Lanang kabeh. Pun tuwa wis ompong kok. Alhamdulillah. Wis padha-padha tuwane nggih. Donga dinunga ayo bareng-bareng
golek sangu kanggo sowan marang Gusti. Muga-muga berkah pengajian, berkah kula sami. Amin. Warga masyarakat Kebon Roto muga-muga diparingano tebih saking fitnah Amin. musibah. Amin. Pun saged-saged dateng kanugrahan rahmat hidayah taufikipun Allah. Kula kandhang sami warga masyarakat Kebon Roto muga-muga diparingi tetep iman Islam. Amin. Diparingi tawil umur bitaat. Amin. Diparingi sehat walafiat. Amin. Diparingi rezeki yang murah. Amin. Ingkang kathah halal barokah kangge sami ibadah, kangge mbiayai putra bocah, kangge dandani omah, saged rumah tanah sawah, kangge sedekah jariyah, turah-turah kangge ziarah Mekah Madinah, Amin. bidang pecah paringan husnul khotimah. Amin ya rabbal amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah. Amin ya Rabbal Subhanaka ya Allah. Sami'an alaika anta kamisbaika maksika walakal hamdu wa tatardu walakal hamdu wa tatardu wa tatardu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqabbina biha jami'al wa tutahhiruna biha min jami'il sayyi'at wa tarfa'una biha darajat wa tuballighuna biha ghayat min kulli khair. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma atina bijakan waj'alna mimman yusarbihu ridwaka wa la tuwallina siwaka wa la taj'alna min khulafa'in wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allahumma ja'alna wa zawjatina wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina wa talmidana wa judatina wa talmidatina wa qaumana Kebon Roto min ahli ilmi wal khair wa min ahli sholihin wa min ahli sabirin wa min ahli Qur'anil azim wa la taj'alna wa iyyahum min ahli baiti wassari wa bilana. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi alamin walhamdulillahi alamin walhamdulillahi alamin. Mekaten semanten sedaya ucapan kula ceblang-ceblung kula ceblak-ceblung kula kalian awal menawi akhir wonten ingkang boten menani tempuran bangsami saestu kula panjenengan sakadhaipun anggepun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.